Apa iki sak tenane? Apa tangan? Takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku. Ya Serungono tangisku. Kok rasamen lek gegem ki lho. Lah karo cekelan tiba lho. Aku gak bisa melupakanmu sayang. Becike kowe saka uripku. Paribasan ngranggeh lintange ngangkasa kowe tega gawe gelo marang tresno. Iki mau main jajal kok. Yo. Dadeke Mas yo. Yo. Nggih. Enggak. Nyuku Sumawardani, ada Mbak Ani Fatul, Bersama Nanang SPD. Mas Komek, Mas Jodo. Oke. Masih. Oke. Asik. Kenek apa sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku penting ke wong liya. Apa pancen tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Sesat ing jero dodo pancen larake arep kepiye maneh kowe walan duwe aja selak batinmu marang kahananku mas pupus rasa tresno Kisah nyata ini. Apa iki satenane takdirku sing jawabke. Kamu beda ati beda lambe. wis kadung mati Mari basa krangge tange ngangkoso kowe teko gawe gelo marang tresno. iki wis talahku pilihan wong tuaku sakurane yen gawe loro ati Wis ora usah dieling-eling, sing wis ya wis. Nyuku Sumawardani. Asik. Mugi katur Bapak perangkat Desa Payaman Kelurahan Kota Kediri. Hey. Masuk wong ayu yo. sesat Hey. jero dodo pancen lorake arep kepiye maneh kowe ora duwe aja selak batinmu marang kahananku mas pupus rasa tresnomu Kowe nak apa iki satenane takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati beda lambe. wis kadung mati rasaku. Opake tuh. Mas rungono tangisku. Becike kowe lunga saka
sangrangge lintange ngangkasa kowe tega gawe gelo marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu Luar biasa Mas Anang jebul suantren Ces. namung belajar Wujud ngeten. bunga kula seneng karo panjenengan, langsung tak share. Lho, Nih, kok tak 200 share? nih, Oh, alah nggih suwun Kok Mas. tambahi 200 melih. Loro. Tenggal Nah, nih tambah melih 200. Piro totale? 300. Matur nuwun. Bilang apa? Bilang apa? Makasih. Wong aku wis seroh kok. Piro? Piro? Wis seroh. Lah ya piro? Lah engko ae tak DM kok. Kaya ngerti DM lho ya. Lah TikTok-e Nanang Merem kok namine. Oh, TikTok-e jenenge Nanang Merem. nek Facebook-e, Ya nggih sami Nanang Merem nggih. Instagram-e. Mboten gadah. Iya. Nggih. Sembah nuwun Pak Eko.